Bocah kok ya pintere dioyak ketoke wis cedhak kok ilang tak kedhepake. Wah Nendi Bagong kowe aja mlayu srana timbuling para Drupadi kowe kudu dadi banten ikhlasnya nyawamu Bagong. Wah kaya ana wong ambegan megap-megap. Wah Bagong aja ndelik Bagong. Wah kaya ana swara makmuk. Anggere kecekel lak boyong ning Amarta tak gecek sirahe. Wah Nendi menungsane. Wah kaya ning kene. Wah Bagong aja mati aku.